Yeah, I know, hey, yo, hey, yeah.
tresnaku kang sejati tak belum ni wat ilah Terima kasih.
Sampai jumpa.
Turut-turut kandang putri, kandang putri, cinta.
Kesesem karo sapa Mbak Lina? Karo Mas Alfi. Karo sapa ya? Calone Kadus. Oh, lak ngono. Calon Pak Kadus. Ha iki sandangane mbedani dhewe. Lah nggih nganggo batik dhewe lho, Mas. Kaduse ngendi, Pak? Oh, pula. Paksaan ni sarwa.